Iki sih persiapan arep taksiyah, guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi rojiun. Inna lillahi wa inna ilaihi rojiun. Inna lillahi wa inna ilaihi rojiun. Telah berpulang ke rahmatullah, guys. Mbah Ruju. Semoga husnul khotimah. Mugi-mugi dipun paringi padang dalane jembar kubure, dipun ampuni dosa-dosane. Nggih. Ngenteni Pak Su. Iki Mbah Ruju ki kabar cerita ki ora sakit, guys, ora loro. Tapi yo mengagetkan nggih, orang tidak sakit tiba-tiba mendadak meninggal. Iku nek gak yo serangan jantung apa yo masuk angin, duduk. Pokoknya di antara kuwi yo, guys. Wong esuk iki jek lungguh ning emper, jere isek mepe gabah. Lah kok moro-moro meninggal. Umur tidak ada yang tahu ya, guys. Langsung mendadak rame. Pak Sulung kok suwe men ya? Ya? Anu lho, Mbah Pomo apa ning omah? Mbok omongi. Nek gak diomongi nek siaran bareng kan gak krungu deh. Paling sing anak-anak isih ning mbaon. Emang wis entuk amplop. Lha ki deno barang wis do ngalor ya. Mbah Pu wis mangkat wonge. Mbah Pu mangkat. Wong iki mau kan ceritane iki wis awan, guys. Maksudnya ora sejak sore-sorene sekitar jam 9. Pokoke jam 9, jam 8 lah wong kan wis kadung do sing ning Tegal ya ning Tegal, sing ning sawah ya ning sawah. Dadine do krungu kabar iki terus mengejutkan, jadi kaget. Lah kena apa wong gak loro tek ninggal, kena apa dadi sing apa wong ngene-ngene iki kaget ngono lho. Wong yo gak piye-piye, nek cara umpama loro kan yo priksa wong yo cek mepe gabah isek lungguh ning emperan ngene iki. Tani Pak Suki para taksiyah iki gak leren kok do balik. Mungkin yo do duwe gean yo guys, sing wayah panen yo panen, sing wayah mepe gabah yo mepe gabah. Sing wayahe ning mbaon yo nek krungu yo do mantuk, tapi nek gak krungu sing mbaone wis kadung adoh ngono kuwi, nek gak krungu yo ora krungu kabar yo gak mantuk. Rene lho, Dek. Iki lho mamak ning kene. Rene. Wes, ngantek jam 12:30, guys. Oke. Bobol, ngakno ya? Wong duwe ning kamar mandi iso digolek garapan kaya. Nakal sapa? Endi lah? Tak nyekel pitik senengane. Waduh. Emang gak melok mama, mang tok mang takjak
Mamak kondi, Nduk? Mamak kondi? Heh? Sekoe emang. Mamak kongkone wong mati. Kongkone wong mati. Tuh man, tak jas ah. Emang nanti turu kok. Mangki enek wong mati. Gak iya kowe. Pipim ndek abang kabeh mbok kaya apa lipen. Kowe gak roh. Mang tak jak ape dik, mang ape melok ayameh yo. Enek wong mati. Enek wong mati, mamak ki wedi. Dik iso wedi apa ora? Ki mangki ndak nyawane orang genep ngono Pak De. Nggih tangi turu glarapan golek mboke paling. Ketara ijek riyip-riyip kaya ngene dik. Wah, larak diri plungi lareng lambene. Omang tak goleki nanti. Bubuk, Dek. Bubuk. Mam nggih. Mam nggih. Ning dhuwur ae, Bet. Nggih, Mam. Moh, Dek. Don, Dek. Tuh, tumbas es kondo nih. Gosek ning dhuwur sik, aku tak anu. Ajak tumbas es. Sing ngakon sapa? Sing ngakon cerewet lambene sapa? Ana tumbas es iki wis. Iya, Sa. Mam sego ae nggih. Nggih. Tadi kena kon bibang kok. Kon bibang mandes e. Halo, guys. Ora tak dituruti. Mau pulang. Mau pulang, Dik. Lah aku udah gak kaosan. Pak Ade iki nek mblojet iki diseneni bakule gak oleh. Masuk tumbas es mblojet udo. Monggo guys, madang iki tekan omah 12:30 ya wis wayahe ngisi kekuatan nggih. Wis wayahe luwe. Mangkate dhisik mau kan jam 9:30 mungkin ya. Wis wetenge krakruk-krakruk. Iki mangan karo blendrang. Apa iki kluweh? Karo blendrang iki ayam. Piye? Nang dituruti Ade. Kok seneng nangis. Dek. Dinda. Ayah ning ndi, Dek? Ayah. Undangan? Oh iya, ayah diundang masmu. Aduh, jek gambaran ndelok Wah, lah. Ini kok kayak ngene apike, guys. Kerajinane Dinda. Gambar stop global warming iki apa, Din? Poster bahasa Inggris. Niki dek koyok loro iki dek koyok dote bayi iki apa? Gedong asap pabrik. Ih, Koyok dot bayi. Alah ya. Dot bayi ya, guys. Apik nek Din. Kerajinan tangane apike koyok ngene kok. Kok suwi men ya Dik ayah ya? Bar magrib sampai ya ini. Apa? Oh alah. masa depan. Apa? Ringkatem apa cek jenenge? Piagam. Piagam itu puasa ngene ngene iki. Oh gak eman-eman Dik niki malah. Nek kena udan apa ora malah eman-eman. Sing piagam apa Din? Penggalang. Terus sing kuwi piagam apa Dik iki? Kelas Oh, iki kok kelas 6. 5 apa 6? Terus iki lomba tahfidz anak. Terus yang dhuwur-dhuwur kaya mbah apa, guys? Wah, kayak anak 1, 2, 3, 7 piagame Dinda iki.
Pitung piagam. Atuh kok no galeri. Galeri apa jenenge iki? Apa iki jenenge? Heh? Figura. Oh iya figura, tuh kok no figura ya malah ngono ki mbok ngono eman-eman kok. Wis mulai grimes, seket mulai jam 5 sore. Grimes. Nang mana sih sayur satu ora teman. Karek sak ipret apa tak guak ki yo eman-eman isek nek iwake yo, guys. Lho, wis mulak malih. Karek sak prit ngene kok. Iki sek cakar karo suwiwi. Ayam kampung guys, apa tak guak ki yo eman-eman. Mubasir nggih panganan guak iki paling karek setengah mangkok lho. Tapi nek gak tak nget malah di karek cakar karo suwiwi kok dindai randang dimamisan entek blomot kok ngene wae. Terus arep karo lewah ki ape tak serut arep tak kek ning kulkas sesuk ditumbasno sirup. Sesuk ki dhisik rencana ki nganu guys, arep icir mulai ning Perembaunan neh. Icir nggone Pak Leke dhisik sing omahe sebelahku kene. Sebelah kirine dhisik iki Pak Lek. Iku adike Mbah Dok, guys. Sesuk ki icir, lah dhisik karo Pak Suki sesuk terjun icir. Melu icir wis mulai ning Perembaunan sebelum puasa. Ya engko muga-muga waktu puasa ki yo isih enek kerjaan ya, guys. Dadine ra ketang setengah hari iso melu poso. Cara menawa melu kerja kuat apa ora ngono mikirku ki. Nek sing paling berat tenanan yo gak kuat iki. Sakjane yo libur tapi yo piye meneh. Enek pekerjaan. Mosok terus gak melok kerja. Lo, muka berkat guys, muka berkat rezeki. Kak kodanan ah? Mau takon nggo payung. Malah gebres ae. Nggo payung. Karo wae sapa ya mantek loro? Walah, mapak tanggal guys. Engko dhisik ya isek kondangan neh, engko Selasa malam, Rabu. Sing deknane kan khusus kirim donga. Engko sing mapak tanggal ki yo dhewe neh yo guys. Lah kok angel men toh unboxing-e. Ini ki berkate alhamdulillah Kentucky guys. Untuk rezeki Kentucky, Dek, Kentucky, Dek. Dek Dinda. Ayam Kentucky, Dek. Kena nggo sarapan sesuk ya, guys. Sesuk tapi dikei imam kok karo Mbah Kapu dimasakno jere mau. Oh, dapete roti, terus kerupuk urang, terus enek saus, tahu kering, mie, terus Kentucky. Iki yo kerupuk, apem, gedang, tahu, Kentucky kering. Mantap guys. Iki nek ning kene yo guys, angger enek apeme, enek gedange ngene iki berarti mapak tanggal ngiras kirim donga. Nek ngene iki ora enek gedange, ora enek apeme berarti cuma mapak tanggal tok. Ketarane apem karo gedang ki apa guys? Wis duwe wong tuwa sing wis kapundhut. Jadi nek pak apa ibuke sing wis kapundhut ki berarti nek kondangan mapak tanggal kirim donga ki wis ngene iki guys. Nek carane kene nggih, carane ngene dhisik iki ngono. Tapi nek ning daerahe panjenengan iki piye kan yo beda-beda to. Beda, biasane beda desa, beda cara. Ning kene ngene iki jenenge iki mapak tanggal kirim donga. Nek ngene iki mapak tanggal tok. Dek Kentucky, Dek, anget-anget, Dek. Narene alhamdulillah
Persiapan guys, wis arep mangkat icir atau ulur jagung. Ngenteni kancane. Bendom ning isor lho ya. Baterai gak mbok casnya. Iya mbah. Lah ya maksudnya mbahku kon ngiwangi nggawa wineh apa sego-segone apa. Nggih. Heeh. Nek menawa banyu-banyune apa apane? Kok ngarep motorku kok tak gendong wangi. Ya. Kok dadi gawa bareng-bareng. Doke tak celuke, Mbah. Mbah Dok karo Mak Edian. Dok. Dok. Ayo. Pak Edian nyemelok yan. Mbah Lani nganu kerangkangan Mbah wong aku dhewe kerengkelan kok. Lah wong sampean ya wong dhuwur marai. Terus sampean ya wong dhuwur. Lho, lah doe ngoncak sapa nek kowe ngoncak Pak Edian? Ora mek Pak Edian. Oga. Lah jere tak takoki Pak Edian yo melok iya. Piye ya? Heeh. Bendom wis mbok gawa ya? Ayo nang tani mbahku kono lho. Lho, wong sing nggawa motor ki kowe kok malah aku sing. Wong wis ning emper kono kabeh disiapno Mbah Dami nek banyu. Nek apa? Sego. Kon ngiwangi nggawa nganune, Mbah? Wineh-wineh apa? Ndi en? Apane sing digo Mbah Mi? Wis digo Mbah Mi ngomong mbah apa? Lah iwangi nggawa apa ta apane apa ora lho, Mbah? Iso ae. Apa cara meno? Lah Mbah Lani ki mah yo nganggur, Dik. Ya. Diwangi nggawa apa? Lah ya. Piye, Mbah? Jikene gubuk ketan. Iya, kok sing dicer sing digawa ora kuwi, Mbak? Lah iya dek enak ning kene. Gaweke sae, Mbah, nek kleru, Mbah. Iki ya? Yo wis ben gaweke. Lah kok sing dicer sing digo Mbah Mi kemang. Iya. Sikira sing Dicekene kono kabeh. Dicekene ngopo dicekene kok. Mbah dek gara-gara gubuk. Gubuk ki dore enak Sing iki. boko ka mana gubuk nang dhuwur kono. Iya. Wangi nggawa apa iki tak wangi nggawa. Lah mbok oga ngeceret kan digolek kesok. Yo mbek ngangke. Lah Anu ya. Ade gubuk kuwi nek ngidul nek kok kae ya. iya. Wis dhisikno ngono, Mbah. Wis beda ta, Dok? Bubuke ning etan kecil. Gubuk ngidul kuwi ya. Ngidul. Ngidul sak mengetan ki dhisikno. Iya pokok ada gubuk ki Heeh. ngidule galeng waktu sepatu galeng gede. Itu galeng gede berarti kulon. Iya kulon ngidul. Nggih. Iya, guys. Mantap. Udah gak sepatunan dia lu penjara gak sepatunan. Aku sepatunan ngene gantung gede lho. Iya rek, aku jerianku lagi aja kok sepatu ngene lho. Mbok iwangi nggawa sing apane emang? Jangan. Lah pe segone abot, segone Ya gede ngono. ngono. Sujan aku gak bontot. Kirim mereka. Lho, lah aku yo ora malah tangi turu ngecupno sego tak tinggal kamu Dinda ben masak dhewe. Aku ngerja sujan ape ndak no banyu Pak Mek. Jadi terus aku nek Lho, lah mbah kok ngopo gak kung budal? Lah yo nek banyu ben digo dhewe lah.
jas-hujan tuh tak gawe. Apa sih kabeh? Ya jas udan kuwi lah sangune lah timber ngene kok tang udan. Aku yo gak gawe jas hujan. Suratmu sandale cangkeng. Nek ora kulino kuwi. Sepatuku ning gubuk kek tak tinggal ndek sore. Kowe Pak metu gubokem kengko. Iya. Lah piye sepatu apa sarung tangan tak tinggal ngomong kabeh. Lah ora sepatunan kok mbok codet to. Kowe iki sing ngomongi sapa Yan pas lek ruju ninggal ke sing ngomongi mukanan. Lah tak beli ora ngenekno memanggil ae kok. Nganu kan ceritane Datane ora mbok buka. iya Mbah Kong ku lho. Mbah Kong ku iki saya kenal nggo HP nggawa dhek Joko bel nganu iki cempretane tidak ada tutup ora ngono terus bel aku diomongi Joko. Ini ya. Iya. Lah ya kadung do budal ning Aku kadang ning bawon Pasoro yo ora roh. ya gak roh mbah wong adoh. Kok tak jak balik. Ya sak tangki kuwi kok nek Lah nek mbon-mbon nedak kene do mulih. Nek mbon pal songo ki mbah ndi nggone ya. Aku tak nutup mas diluk kok entek perek. Anu segan untuk sago tak ndelok ah budal ini. Sing wong wis ning gubuk bareng sapa? Heh? Mbah, Mak Dian mang kaose piye? Walah, kayak Mak Dian sampai sapa? Kowe ambek sapa Yan kowe iki? Ambek Mbah Mi. Kok umek sapa? Apa ya kuwi kok dandapan kaya. Wis tekan lokasi guys, tekan nggon. Sing arep diciri ya iki lokasine. Wis teko Gubuk Asmoro. Ya. Engko ngene lho ya kon kok kulone kalan sik. Lho. Ayan. Mak Dian mengko cepet men teko kene le. Lho, bayangane wis didandani saiki nek kok. Piye? Bayangane iki wis didandani. Udah ngono wis sih. Aku gak melok unduh-unduh rek. Wis ngono wae. Gak ero. Ngono ndek Mbah, ndek ben. Saiki dhuwur. Winai ya. Monggo nang dibuka kerupuke. Jare nang gubuk ketan wae lek men mang. Oh gak wis dikak kulon iki jere lek, Guys. Tak tok kilo. Lho. Lah iki wis dikak ning kulon ngono iki. Ya kita. Lah iki wenehe digawa. Winae wis. Kon kok kene lho kulon kalenan sik ngene. Kedore anak mbah. Soale winae beda-beda jere. Kok kurang etanku. Iki lho. Mbok terusno kok Mang Yan. Nek sing kene wis tak kei mbok kei meneh. Iya sing tak tok terus. Kan kene anu ya ora wong bar meneh jerene. Dadi papat jam 7. Ya lha apa ora mbah. Ya ora ngerti. Aku ngantek sore jam 3 kok. Buah ning Karanganyar rek dok kae nek bareng Karanganyar. Tumpangan giring-giring sesuk. Urung. Golek ning ndi? Nggone sekolah ya bareng. Apa terus? Jeku sak buah kae yo karek sicok sing nek gembrenge gak genah. Malah Mak Dian mang kon nyangking ndres dok. Wis telu kok. Telu njikene telu. Ora nang latare Deji. Walah, sak walah lah. Ngarep pandang wedhus. Semen yo ngono ndek nane saiki nek api-api. Sak kan wis entek. Kamu boleh ora iso lah. Pangger keteki larane anu wae terus asak-asak nang buah tembe kerawangan, Mbak.
dijiring dik nyenane kae. Lho, wedoke aku dhewe. Oh, sare. Kowe ndelok petik, ngono Mbah gelem kok. Anu Mbah, kayak ini poke kuwi. Heeh. Alah dengan sur ngono. Jagonge iya langsung di ngene langsung penak ya. Ambek sapa yung? Yung triti sapa kabeh ngono, Mbah. Nek ambek sak gak salak yung bilang antri Pak Embek lek. Ngomongnya sing gak tukul sing banyune agung-agung ngono, Mbah, sing mambu bacek ngono kuwi lho. Terus yo ngoblang nek sak kelare. Wis disulami kok. Jadi gak disulami. Ndek iki kae Mbah Pomo sulami. Lah ngobrol kok sulami. Oh, kok paling putih ngono.